Lawahku dino iki jangan asem lumbu dicampur uwi, terus iwake oseng pindang lombok ijo ditambah tempe gorengan yuk. Awak nek sehat ngene iki lho yuk, mangan ngene tok ambek sego jagung suwegere megilan yuk. So iki mang aku ora gawe sarapan yuk dadine langsung kelan, soalnya pendang jaga toko saiki yo. Nek iki bahan-bahan yo tak siapno sik, lumbune iki mang yo saurunge tak masak, tak kom karo uyah karo banyu, terus ditinggal ngumurno banyune yuk. Nah iki lho yuk sing jenenge wi, iki nek ning daerah liya jenenge mbah apa aku ora ngerti, pokoknya ning nggonku jenenge wi iki wae ning jero lemah ngono ku lho wite merambat. Nah iki nek dijangan asem suweger yo didang yo enak. Wi iki dadake gatel yo dadine aku nek ngocaki tak lapisi plastik ngene iki apa meneh pas ngumbah ngene iki nek iso aja didemek langsung. Tak grojok banyu karo tak kerok-kerok pisau ngene iki lho wis resik yo, bar ngono terus diketoki sesuai selera. Iki tak ketoki gedhem-gedhem ae soalnya wine kemuduk, wedine kok nak cilik-cilik engko dadine ajur yo. Bar ngono dilebokno ning banyu sing wis dicemplungi bumbon, dadi bumbone dilebokno sik nek banyune molak-malik lagi dicemplungi wi terus digodhog sampai setengah mateng yo. Ngono terus disusul lumbune yo. Iki mang wis tak mbah resik, ora lali wak panggange sing mari suweger, terus kei uyah, dikai micin utawa kaldu bubuk, bar kei gula saithik. Wis bar ngono dimasak sampai umop, sampai lumbune iki mang medhuk. Nek gak medhuk gatel yo. Dadi masake kudu bener-bener medhuk yo lumbune. Lumbu ngene iki selain dijangan asem, dijangan santen yo enak yo. Apa meneh segone jagung ora usah ngulu glender dhewe pokoke yo. Wis yo karek goreng tempene rasa salva karo minyakku sirupane kuning iku mang iku mono minyak bekas sing goreng ayam gorenge anakku yo. Maklum mak-mak ana jelantah siapik ngono ku mbok eman dibuak yo langsung tak goreng tempe bar ngono goreng pindang lagian pindang yo bekase ora kena digoreng apa-apa nek ayam kan isa enak yo gurih. Saurunge nyemplungno iwak pindange digongso sik irisan lombok ijo bawang brambang karena tomat iku digoreng sampai layu. Nek wis ngono lagi dicemplungno pindange. Nah karena pindange iki mang cilik-cilik dadi ra perlu tak suwiri, pokoke tak tugel-tugeli ngono wae. Wis terus ditambahi uyah, ditambahi kaldu bubuk, uyahe saithik ae soalnya pindange wis asin yo yu. Dadi dina iki jangan asme prai ora nyambel yo, cukup tak gorengno lombok ijo karo wak pindang ngene iki wis enak kok yo. Lombok ayo rada pedes soalnya tua-tua iki mang ketoke. Nah nek wis garing ngene iki pindange karek diangkat yo.